Nuwun para pamirsa pandemen waosan cariyos basa Jawi ingkang wonten naladan pundi kemawon. Sugeng pepanggihan malih kalian kula Hadi Pamungkas ing waosan cariyos basa Jawi. Purwakane ngatur pambuka kula, mugi panjenengan sedaya tansah pinayungan karahayon saking Gusti Kang Maha Kuwaos. Ing wekdal menika kula badhe ngaturaken cariyos cekak ingkang karakit dening Hadi Pamungkas kanthi irah-irahan ngronda. Kados pundi lampahipun cariyos? Sumangga dipun pidhangetaken. Ana unen-unen yen wong urip ngono kadidine putering roda, tegese wong gayuh panguripan ngono kadang nang dhuwur kadang nang ngiringan lan bisa uga nang ngisor. Ning tumrape samija unen-unen iku ora gumathuk jroning uripe, bisa diarani ngono merga anggone mecaki dalan panguripan sing dilakoni karo sisiane sing jenenge Lastri kuwi lawase kurang luwihe wis 20 taun. Durung tau ngrasakno piye endahe urip merga nganti duwe anak telu uripe manggon ing roda ngisor. Kanggo nguripi anak bojone samija mung trima nyambut gawe srabutan dadi buruh tani yen pinuju ana sing mbutuhake. Malah jamane wis tansaya maju iku, senajan mung atase buruh tani sing kudu ngetokake okol kuwi uga wis arang sing mbutuhake merga pacul wis kalah karo traktor. Mula samija sing pedhel anggone nyambut gawe iku arang kekurangan akal yen pas wayah rina pinuju ora ana sing nganggokake tenagane, bengine dheweke cancut tali wanda nyambut gawe nyuluh golek kodhok ing saparan-paran. Penggawean sing wis arang diayahi dening wong liya iku kepeksa dilakoni dening samija kanthi pangangkah supaya kendile nang pawon ora guling. Durung kanggo ngragati sekolah anake sing barep ana SMA lan sing loro nang SMP. Nyambut gawe nyuluh kodhok ngono kagolong gampang-gampang angel. Yen wayah rendengan ora nganti tengah wengi nek dhuwit 50.000 wis mesti kecekel tangan. Ning yen pinuju wayah ketiga ngerak jan angel tenan golekane. Ning pancen rejeki ngono wis ana sing ngatur lan sewu dalan sumbere. Iya kaya samija kuwi ngepasi angel-angele ngeluru nyuluh kodhok, malah akeh wong dusun kono sing padha mbutuhake tenagane. Perkarane ya ing dusun kono ana peraturan anyar, yaiku saben lingkungan RT diwajibake ngronda bengi. Merga ana ing dusun kono wis dirasa kurang aman lan akhir-akhir iku akeh wong sing padha kemalingan. Iya perkara akeh maling kuwi sing dadekake rejekine samija tansaya lumayan. Merga jaga bengi utawa ngronda bengi iku wajib tumrape kabeh kepala keluarga. Mula kanggone wong priyayi utawa wong sugih bondo donya dienakake tuku tenagane wong liya tinimbang ngronda nang pos kampling nganti sewengi atas. Ing lingkungan RT kono dina Senin nganti Minggu ngronda ing pos kampling kono dijadwal kanthi giliran. Samija dhewe ketiban giliran Senin bengi sing anggotane wong 5. Dina Selasa njagani gilirane Pak Alimin Mantri Kewan, dene dina Kamis lan Sabtu ngleboni bagiane Pak Haji Solikin lan Pak Munandar sing nyambut gawene dadi pemborong bangunan.
Kanggone Samijo buruh dadi tukang ronda iku ora krasa wis lumaku setengah taun, diayahi kanthi ati seneng lan ora rinoso abot. Yang dibandingake karo nyambut gawe liyane, dadi tukang burung ronda dirasakno luwih enteng merga ora ngetokake okol lan kringet. Bandane mung betah melek sewengi wis oleh opah 35.000, isih diwenehi rokok sabungkus. Dasare Samijo petel anggone nyambut gawe, dene sing wedok kathik kena gawe pedaringan alias pinter nyimpen duit. Mula asile ngayahi nyambut gawe dadi tukang rondo dikumpulake sithik mboko sithik dadi nglumpuk akeh. Malah sajeke dadi burung ronda sing wis lumaku 6 wulan iku wis kasil dicendhelake barang. Iya merga ora mentolo anggone nyawang sisiane sing ben bengi nebeng nonton sinetron nanggone tangga sebelah. Mula asile anggone melek bengi iku ditokokake TV, itung-itung nggo nyenengake anak lan bojone. Bengi iku kahanan jaba ketok peteng dedet merga mbulane ora ketok babar pisan, ketutupan mendung sing ketel. Suarane gluduk saka jero omah krungu glegar-gleger, krungu tanda-tanda genah arep udan. Samijo sing lagi enak-enakan nonton TV, gagenan TV sing isih ketok anyar gres iku oleh tuku seminggu kepungkur, gagenan dipateni. Banjur nyaut sarung lan goleki lampu senter sing arep digawa menyang pos kampling. Aku arep budal nang pos kampling, lawange ndang kancing, kandhane Samijo karo nglunyur nganguk kamare sing wedok. Iya Pak, sumaure sisiane sing lagi nggayer. Pendungku sing biasa tak nggo ngronda nang ndi ora ana, pitakone sing lanang sinambi ngobong rokok kretek sing dadi karmane. Tak delek nang ngisor longan amben guri Pak. Sumaure Lastri bojone karo dregeng-dregeng metu saka kamare. Isih yamene kok wis arep budal sampean. Aloke sing wedok, ketoke arep udan Bune. Sumaure sing lanang cekak. Iya Pak, karo maneh bengi iki sampean lak njagani girane Pak Haji Solikin. Mau sore wonge mrene karepe arep ngandani sampean karo ngelungi rokok lan rokoke tak delek nang cedhake TV ya. Ya wis, aku tak budal selak keburu udan. Semaure sing lanang pamitan. Hati-hati lho Pak, iki usume maling, nek ngronda aja turu wae, merga nek ana apa-apane tanggung jawabe sampean. Piwelingi sing wedok karo nguntapake sing lanang nganti tekan ngarep lawang. Sing lanang ora mangsuli babar pisan karo ngubetake sarung ana ing gulune, gagenan metu saka plataran omah langsung nuju pos kampling sing ora adoh saka omahe. Lagi wae anggone ngancing lawang durung nganti seprapat jam udane wis tumiba kanthi deres banget. Tekane Samijo ing pos kampling kono wis dienteni kanca-kanca tunggal ronda. Wong 5 kuwi padha crita ngalor ngidul ngenani bab sak candhake. Kahanan bengi iku ora kaya adate. Kairing udane sing isih ketok deres, kahanan jaba katon peteng dedet lan swasana tintrim banget merga lampu listrik dadak mati. Kathik hawane adem jekedhet nganti krasa tekan balung sungsum. Wong 5 iku gayeng anggone crita lan sinambi padha nyedot udute uga ngadep kopi anget sing wis sumadya oleh nggawa sangu Kang Parman saka omah. Wis ngancik sak jam setengah
udane lagi gelem senajan ing jaba isih ketok grimis. Jam sing cementel nang tembok pos Kampling wis nuduhake jam 11:30. Kahanan sakupenge pos Kampling katon sepi mampring, ora ana walang sisik. Udan sing isih rimis-rimis bengi iki genah gawe kepenake wong dusun kono sing padha mancal kemul. Wengine terus merambat jero, ora krasa wis matuk jam 1:kurang 1/4. Biasane jam-jam yamono wayahe keliling ngubengi dukuhan ngontrol kahanan lingkungan. Ning wengi iku padha wegah keliling, sakliyane kahanan adem uga kahanan jaba mesti becek merga lagi wae diguyur udan. Malah wong telu wis padha turu nglepus ngorok senggar-senggur ana ing sandinge Samijo lan Sokran. Piye Kang Jo, dikontrol pora lingkungan iki? Lak wayahe jam ngontrol lingkungan to? Pitakone Sokran. Wegah Kran, karo maneh mosok iya ana wong sing arep tumindak ala utawa maling ing wayah ngene iki. Mestine wayah adem-adem ngene iki lak luwih dienakake ngeloni bojone nang omah timbang metu gegrumutan. Omonge Samijo karo kemulan sarung. Lho, aja ngono sampean. Eling pora dhisik kae. Pak Marijo juragan jagal sapi melok nrambul jagong wong ngronda nang pos Kampling. Omahe malah dileboni maling. Laptope anake karo mas-masane bojone amblas. Terus maneh kae leso dikun jagong nanggone tanggane sing duwe gawe mantu sing mung kegangan omah telung surup. Dheweke didingklik maling. Sepeda motore bebek digondol. Aja sembrono sampean. Maling saiki pinter-pinter padha nganggo akal, Kang. Pangucape Sokran koncone kuwi kaya-kaya duweni rasa kuwatir. Kedadian kabeh kuwi lak nang tlatah tangga dusun. Ning nek nang dusun awake dhewe iki gak kira aman-aman wae. Sumaure Samijo enteng. Gak ngono, Kang Jo. Wong iki lah tanggung jawab awake dhewe njaga lingkungan iki. Upama ana apa-apane mesti bakal disalahake wong akeh. Pangucape Sokran njlentrehake. Aku wis yakin kok Kran yen wengi iki wengi kang aman, ora ana kedadian apa-apa. Karo maneh wiwit dianakake ngronda nganti seprene ya ora ana maling sing wani obok-obok dusun lingkungan kene. Omongane Samijo nyakinake kancane. Nanging maling kuwi mestine lah malah ngincer kahanan wayah sepi to Kang. Sambunge Sokran sinambi ngentekake anggone nyedot rokok sing kari saugel. Lah bengi iki malah sepi kahanane Kang. Lampu ing wengi iki ya mati. Mestine malah mutawatiri ing lingkungan awake dhewe iki. Wis to, ora usah sumelang awakmu. Percaya karo aku. Aman-aman lingkungan kene. Wis ayo padha turu, aku ngantuk. Jawabe Samijo karo kemulan brukut. Lagi wae nggayer Sokran banjur tangi maneh kaya-kaya ana rasa sing ora kepenak ing jerone atine. Dheweke nuli nganguk kahanan jaba sing ketok mung petenge wengi. Sawise nganguk kahanan jabane pos Kampling, dheweke banjur ningklingake swara sing bisa nambahi tintreme wengi. Kang, tangi Kang. Bengi iki atiku kok krasa ora kepenak Kang. Coba tinglingake kuwi. Lak kaya swara bencik. Gegek ndang ana apa to apa Kang ing lingkungan awake dhewe iki. Kandhane Sokran sinambi lungguh sila ing sandinge Samijo. Awakmu kok bingung dhewe to? Kawit mau kuwi ngono suarane manuk sing lumprah metu bengi. Rumangsaku mau genah suarane manuk bencik kok Kang. Aku titen suarane. Jarine wong biyen-biyen kuwi yen ana swara bencik kuwi tengere arep ana maling ing cedhake swara bencik kuwi.
dibantai Sokran karo balik nglusu nang sandinge Samijo. Wengine wis merambat kanthi jero, kahanane Rinasa anyep sawise keguyur udan sing ora wis-wis. Genah ndadekake enake wong dusun lingkungan kono anggone turu ing wengi iku. Semenuga wong lima sing ronda ana ing pos kampling kono kabeh wis padha ora kuat anggone ngempet melek. Kaya-kaya wong lima sing mestine njaga keamanan dusun lingkungan kono kaya kena sirep, kabeh wis padha turu nglepus mencaki alam pangimpen dhewe-dhewe. Malah Samijo lan Sokran sing turune nguri kuwi melok-melok ngorok sing suarane saut-sautan. Wengi iku turune wong lima jan angkler orang lisik babar pisan senajan turu nang pos kampling kathik hawane adem sisan. Merga saking enake anggone turu nganti ana wong mara lan nyengunguk nang pos kampling kono ora ana sing ngerti. Kabeh wis padha mlebu alam pangimpene. Kamangka saben wengi wong-wong sing bagian ngronda mesti keliling ngontrol kahanan nganti rong rambahan. Ning bengi iku blas ora ngontrol kahanan lingkungan. Saking kepenake anggone turu, krasa-krasa wis ngancik wayah esuk. Wong lima sing jaga pos kampling iku padha tangi sakwise keprungu swara adzan subuh kang saut-sautan saka musala lan masjid sebelah sing ora adoh saka pos kampling. Sakwise padha mulet ngongkek gegere dhewe-dhewe banjur padha gremeng-gremeng omong. Lan Samijo sing wis nekik anggone ngrokok iku grayang-grayang goleki rokoke terus dijumet kebal kebul ing tutuke. Wong telu wis padha ndisiki mulih kari Samijo karo Munandar sing isih keri jagungan nang pos kampling kono sinambi ngematake anggone ngrokok. Sawise dirasa kahanan jaba wis ketok padhang senajan pedhute ketok kandel, wong loro iku runtung-runtung mulih menyang omahe dhewe-dhewe. Lagi wae Samijo tekan ing pelataran, wong-wong ing cedhake omahe Samijo kuwi padha metu kabeh kaya-kaya ana kedadian kang wigati. Karo isih nyangking pentungan sing gedene sak lengen tangan lan durung nganti mlebu omah, Samijo dikandani wong-wong sing esuk iku ngrombol nang ngarep omah menawa bengi iku dusun lingkungan kono wis diobok-obok maling lan kasil nggawa TV lan mas-masan. Wong-wong sing padha ngrombol ing pinggir dalan padha crita ngalor ngidul ngenani lingkungan sing nembe wae dijamah maling. Kamangka ing lingkungan kono wis dianakake ronda bengi. Malah ana sing omong jare kuwi kabeh merga katredorane sing ronda giliran bengi kuwi. Banjur padha takon dhewe-dhewe, gilirane sapa bengi kuwi kok nganti ana wargane kemalingan? Kaya ngopo kagete bareng sakwise Samijo dikandani bojone dhewe menawa omah sing dibobol maling bengi kuwi ora liya omahe Samijo dhewe. Pentungan sing kulino nggo sangung ronda saben bengi iku ora krasa ngregeli saka tangane lan ceblok gemletak ing pelataran omah. Mripate mung bisa nyawang kahanan kang kosong, gawang-gawang pikirane dadak eling karo TV-ne sing lagi oleh tuku seminggu kepungkur. Cotel.